Di mana akan ku cari selikur menit nih, wonten rumah sakit umum daerah Sleman wonten Murangan nih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek wonten RSUD mboten COVID nih, COVID itu negatif nih, jadi mboten kenging COVID 19 nih, negatif nih. Terus alhamdulillah mboten COVID nih. Jam itu beta wonten Murangan, lajeng dipun rimat kalian Murangan wonten UGD ngantos jam 12 siang. Menika pernafasan ini perut lagi terganggu, dados menika gagal jantung. Lan wau dalu jam selikur langkung selikur menit nggih. Menika dipun timbali Gusti Allah terus lagi ngadak menika. Get-get sedaya keluarga lan masyarakat yang beriki. Bapak Suyitno menika nilar garwa setunggal putra sekawan wayah kalih nggih. Lan gadah kegaduhan yuswa kados Nabi sewidak 3 taun. Menawi panjenengan sedaya nganggep menika boten kathah lan ngiklasaken sedaya keluarga ngaturaken agunging panuwun. Ingkang kawula tiga panyuwun saking keluarga ugi nyuwun donga pangestu panjenengan mugi almarhum menika sedo dipun tampi amal saenipun, dipun pangapun dosa kalapatanipun, lan kagolong sedaya ingkang husnul khotimah. Nampi kabegjanipun Allah. Saged tabah, ikhlas, rila nampi pacoban menika, lan mugi-mugi samangke mugi enggal pikantuk lelintu utawi kebingan sanesipun. Bapak Ibu ingkang kita hormati lan mahkamah puji tahlil ingkang misil gandaripun kagem almarhum ingkang wekdalipun tigang dalu penting sastu keluarga dari akan sugeng undur mugi rahayu ingkang sami pinagih. Bapak Ibu ingkang saged kita aturaken kathah kekirangan kelepatan anggen kita matur saestu nyuwun agungi samudra pangasami. Kita akhiri bila topik wali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi rojiun sedaya kagunganipun Gusti Allah lan sedaya badhe marak sowan. Bapak para ibu para dene sepuh-sepuh jelasan para lenggah yang basa kinumatan. Salajengipun dicara alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji kagunganipun Gusti Allah. Yang sampun ngambilaken kita sami kempal wonten ing majlis pitutur. Laula apartani ila ajal yang qarib. Ing menapa Gusti panjenengan kok enggal-enggal mejahi kula? Mbok nggih kula dipun paringi gesang sekedhah mawon malih wangsul dhateng donya. Kenang apa ta kok kowe njaluk bali? Wis tak pateni kok njaluk bali. Apa kowe arep nyindakke salat jenazah akeh mboten. Apa kowe arep nggah kaji mboten. Yang ingkang sedekah kanthi ikhlas menika ingkang paling pertama diterima mayit di alam kubur. Mboten wonten sanes. Namung amal sedekah sing iso didelok ditampa mayit rikala mlebet wonten ing alam buru. Ganjaran sholat sesuk ning swarga, ganjaran poso sesuk ning wis bar kiamat wonten ing alam kubur. Mila saking menika dumateng ahli waris garwa putra, mbok menawi tesih wonten bondo donya
kagunganipun almarhum saged seperangan kangge sedekah ngenteng-ngentengi dhateng sowanipun almarhum Bapak Suryitno. Mugi-mugi dados nyawa tambahing pangertosan. Monggo dumateng para Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lukman Fatahillah dari Jejak Digital NU Muntilan, mewakili keluarga besar Jamiah Nahdlatul Ulama beserta segenap badan otonom GP Ansor, Fatayat Muslimat, Ibnu PPNU Kecamatan Muntilan dan semua lembaga terkait. Lembaga Pendidikan Ma'arif Kecamatan Muntilan mengaturkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas wafatnya beliau Bapak Suryitno, suami dari Ibu Siti Gamawati, pengasuh atau guru MI Ma'arif Gunung Pering Muntilan. Semoga arwah beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan pemakaman hari ini dilaksanakan pada hari Kamis 21 Januari 2021 di Plumbon Tempel Sleman Yogyakarta. Sekali lagi kami turut berbelasungkawa atas wafatnya beliau, dan kami yakin Pak Yitno salah satu pendamping pejuang Nahdlatul Ulama yang luar biasa. Keikhlasan beliau dalam mendampingi Bu Siti Gamawati luar biasa. Keikhlasan dan ketulusannya menjadi bukti dan saksi kami bahwa beliau sedo dalam keadaan husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah.
keluarga yang ditinggalkan semoga dapat melanjutkan apa yang menjadi cita-cita dan perjuangan beliau. Bu Siti beserta sedoyo keluarga putra wayah diparingi istiqomah dalam terus memperjuangkan cita-cita almarhum. Selamat jalan Bapak Suyitno, husnul khotimah predikatmu. Dari kami keluarga besar Jejak Digital NU Muntilan mewakili kerabat kerja keluarga besar Jamiah Nahdlatul Ulama Kecamatan Muntilan. Salam tradisi dan inovasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten sedoso kalepatanipun, mentami sedaya ngamal ngibadahipun. Allah nimbali sedaya husnul khotimah. Mugi-mugi Allah paring jembar kuburipun, Allah paring padang kuburipun, lan binjang Allah paring suwarni karahne lan barokah. Lan mugi-mugi sedaya keluarga, sedaya garwa putra wayah pun tasah kesupen, tasah ndongaaken dumateng almarhum saengga dados garwa putra wayah keluarga ingkang walahun solihun, garwa putra ingkang solih lan solihah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.